mampir ngombe. Ojo lali marang sangkan paraning dumadi, nanging kenging punapa manungsa asring lali ngingit cacat delian nanging utama marang pribadi dewe. Kadya gajah ing pelataran boten teningan, nanging semu ing sebrang segara dati ugal-ugalan. Tutur jati kalingan gening dusa lan kuyong umbar olom buru celo lali marang deduga. Eling lan waspada dadi agemane jiwa. Ojo seneng goleki benere dhewe kanthi golek salah liya. Sopo nandur becik bakal panen mulya, sopo nandur ala bakal ketok dadi dosa. Ngilo ing jero banyu bening atimu, apa wis resik saka niat kang ganggu. Sadurunge lati ngucap Allah marang sesami, tamatno dhisik apa sliramu wis dadi jalma sejati. Trima ojo mung dinggo ndelok dunya, nanging dinggo ndelok jeroning raga. Surat dirajaya ningrat lebur dening panggastuti, kabeh angkara bakal sirna dening ati kang suci. Eling lan waspada dadi agemane jiwa. Ojo seneng goleki benere dhewe kanthi nindes liya. Sopo nandur becik bakal panen mulya, sopo nandur ala bakal ketok dadi dosa. Ngilo ing jero banyu bening atimu, apa wis resik saka niat kang ganggu. Sadurunge lati ngucap Allah marang sesami, tamatno dhisik apa sliramu wis dadi jalma sejati. Tentrem iku dudu mergo ngasorake liyan, nanging mergo bisa ngasorake nafsu ing jero